Pamirsa, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Eko Saputra wonten ing pawarta basa Jawi Kalawarti TVRI Jawa Tengah. Sakatahing pawarta sampun rinaget dening tim redaksi Kalawarti ing antawisipun inggih menika libur sekolah wonten ing Kabupaten Gunung Kidul. Senadyan to libur sekolah, para lare wonten ing Dusun Bengkol boten namung ngisi wekdal liburan kanthi plesir wonten ing papan-papan wisata, namung kepara malah sami ngisi wekdal liburan kanthi gegladen karawitan. Wonten ing Rumah Budaya Bengkol punika para lare sami ngudi ketrampilanipun nabuh gamelan. Para piyantun sepuh wonten ing Dusun Bengkol remen sanget wontenipun gladhen karawitan punika. Sakliyanipun kangge ngisi wekdal liburan, ugi saged kangge sarana ngedohaken para putra para lare saking gadget. Oke, namanya siapa, Dek? Nama Ahmad Surya Kuntarsi Dewandanu. Panggilannya? Dewa. Kelas berapa sekarang? Kelas 9. Kelas 9 SMP ya? Ya. SMP di mana? Sampai Negeri 1 Ngelipar. Terus kegiatannya selama liburan kemarin kan ini udah masuk. Ya. Terus kemarin pas liburan kegiatannya apa aja? Ya main gamelan, Main gamelan terus? sawah, jalan-jalan di Jogja. Oh, jalan-jalan ke Jogja. Berarti selama liburan tetap sering latihan karawitan ya? Ya, Ada pentas juga? ada. Oke. Pamirsa, senadyan to jaman saya maju lan pengaruh modernisasi ingkang mlebet wonten ing Indonesia, kesenian rakyat boten luntur wonten ing laladan Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta. Salah setunggalipun inggih menika kesenian reog. Kesenian reog puniki kesenian reog khas Kabupaten Gunung Kidul. Kesenian reog puniki asring dipun pentasaken wonten ing adicara rasulan, bersih desa, mantenan, syukuran lan adicara sanesipun. Ciri khasipun inggih menika wonten paraga penari ingkang ngagem topeng ingkang asring dipun sebat pentul beles utawi pentul tembang. Paraga sanesipun wonten ingkang beto kuda kepang, ugi wonten ingkang beto tunggal. Boten wonten informasi pasti kapan kesenian menika dipun kenalaken wonten ing laladan Kabupaten Gunung Kidul lan sinten ingkang miyasa. Ingkang baken kesenian menika sampun turun tumurun ngantos atusan taun.
pelaku seni reog wonten ing Aladan Kabupaten Gunung Kidul nggadahi pangajeng-ajeng mugi-mugi kesenian reog wonten ing Kabupaten Gunung Kidul menika saged lestari lan saya anjaying bawa. Pamirsa, mekaten rakiting pawarta basa Jawi kalawarti, kula ngaturaken matur nuwun dumateng para pamirsa sedaya ingkang sampun nyawiji ing pawarta basa Jawi kalawarti TVRI Jawa Tengah. Kula Eko Saputra lan tim produksi kalawarti TVRI Jawa Tengah nyuwun pamit lan sugeng pinanggih malih wonten ing kalawarti candhaipun. Nuwun.